belum menghadapi lagi wong munafik yang agak kesana agak kemari, belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang, yaiku wong khawarit soleh ra karu-karuan tapi kepengin donya ideal akhirnya jadi ekstremis. Jadi Nabi ngadepi 4 musuh, kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab, ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Mulane kula ora seneng di santri khusuk, bapak itu paling ora seneng di santri khusuk, mbah mun ora seneng. Mbah mun parah sange ora senenge nak ndawuhi zada khusyuan zada jalan, tambah khusuk tambah pintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan kok santri ini melayu gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh melayu ya keben jan ra wajib ditinggal yo ora apa-apa. Tarife ra wajib nak ditinggal ora apa-apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak rohku kula rimo ndek sarang ya anggere bangun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini rawani loro yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho iku sapa kok majibno barang sing ora wajib mencana. Di zaman Nabi ku santai lho, sampeyan tak critani Nabi nate ngaji teng teras masjid. Teng teras masjid itu ana sahabat nggo pacul diliwati tok Nabi. Sampai pemuda-muda bilang, wong siale saya kono Nabi ngaji kok ora melok ngaji. Jare Nabi jape santai. Ndekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa cung terusno. Mergo, makanya saya tuh gak pernah. Misalnya Ruhin ra ngaji, Mustafa nek tak takok ning ndi kenapa ora ngaji, apa saiki ra seneng aku ora ngarah. Innalillah tenan tak takok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan, paham ya? Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ono uzur ya sudah. Sing elek maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak wong ra ikhlas, ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhire gawe hukume dhewe, napa gawe apa? Hukume dhewe. Ulama dhisik ku suwante. Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. Kowe njuk dhuwit aku. Lho kula bar misoi jenengan njuk dhuwit. Kowe iman mek dawuhe Nabi nak wong misoi ku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki kaapianem dikekno aku, tak upahi. Terusno oleh misoi. Nuwangi serius. Wong kok apike kok jenengan ya ora ya apik iman wae mek dawuhe Nabi. Mestine kena dipisoi wong mulane wong tak ngono. Kena pengen dadi wali mesti tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Mergo sak Bantul ngenyek kabeh. Wah, iku kan wingi kan kula ngomong nek ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing dinyek. Utawa keelekane sing dinyek dikekno sing ngenyek. Dadi mulane kejogeman gedeng calon presiden. Iku nek ikhlas iku wis wali tenan sak Indonesia sing ngenyek. Iku nek ikhlas iku wali tenan dikritik wong sak Indonesia. Asal ngritik ra bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi agak sih bener, agak jumlah hok sing bener agak ndi. Agak sih bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama. Seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar, akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya enggak masalah. Nah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ya aja yani ya aja orani karena mbok tengelak kadang bener, mbok bener no kadang salah. Tapi nek kafir Mekah mesti salah karena mereka enggak punya tradisi beragama. Akhirnya carane masuk Islam ya beda, mesti angger masuk Islami kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule pangerane duya napa? Luwat. Pangeran gak keren bes. Ana sing pangerane dibuak anake ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ana reaksine piye. Dadi carane nek wong Yahudi Nasrani carane Islam itu adu polemik. Quran dibandingno Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta terus akhirnya iman. Tak contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, Kila 12 tahun. Itu dijak Abu Thalib ning gene Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuwah. Katifihil Aisar dibuka ada alamat nubuwah. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Thalib. Makanya dia tanya ke Abu Thalib. Ini siapa? Abu Thalib pas iku muni anak saya. Karena pikiran Abu Thalib bahasa anak itu memasukkan anak angkat. Dia kecewanya kayak apa? Barang kecewa Abu Thalib tanya, kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa?
Jawabnya Bukhairah detail. Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu, di bapak kue. Lu masalah alamat Nabi orang kabeh kecuali status dia yatim. Nah iki anak murah sido dadi Nabi. Mergo gak yatim kan berarti duwe. Ora iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan, aku iki pamane. Terus diambungi Mbak Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro Nabi, Nabi ku apa? Terus pangerane ku piye? Kok apa? Kok mas apa kok per? Ku pacu pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah. Paham ya? Makanya terus, nah karena itu penting sekali semua tafsir setiap awal surat dikei judul Makkiyatun atau Madaniyatun. Maksud jadi itu satu disiplin ilmu yang luar biasa. Nah, nek sing ora ngalim ya diwaca. Makkiyatun bangsa Mekah, Madaniyatun jare muridé sing alim wis ro Mbah. Masa Madaniyatun artinya bangsa Mekah kan gak mungkin. Mulane jogeman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita teng pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim yo terlambat deh. Maksudnya yo dhisike biasa. Alime yo aja rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim sakniki jadi murid sampean niku mergo murid yo mari ngalim mergo ora jelas iku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ora paham piye. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustofa misalnya nerangno Mustofa. Terus carane nerangno wong ora tau mikir iku piye misalnya. Kan muridnya kan ana jenis Ruhin, gak gelem mikir pokoke murid penting ayem. Ana jenis Mustofa, menang kalah brengkel sik. Ana jenis pokoke apa dawuh Gus Ba, iki kan mukallid buta jane. Ana sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir ilmune piye gak mikir, penting ku seneng. Ana sing ngaji kurang ajar banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik apa? Jadi programnya kiai A mek kiai B, dianggap debat pilpres apa? Wis akhirnya kiai kan mikir, porsi ini. Susi aku mikir kaku hati terus ikhlas nah gua tekno terserah pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari pinter. Nah, Zakaria Al-Ansori itu guru alim alamah jenenge Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar anake Watu. Hajar maknane Watu. Dekne de murid bareng dekne alim de murid jenenge Ibnu Hajar Al-Hitami. Alime iku meh padha bedene. Wakhire dekne cerita mangkel. Ditakoki wong, "Lima da kunta Syekhul Islam?" Kowe nganti dadi Syekhul Islam resepe opo? Masyhur jawab. Kula apal banyak kalimatnya. Dukik tu bena hajaro ini. Aku digebek watu loro. Maksudnya sebuti. Aku apa ngaji ku ya wedi tenan. Ku guru ku alim. Apa mulang ya wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi dukik tu bena hajaro ini. Jadi kalau kula misalnya ngaji Mbah Mun kan ya wedi akhirnya sinau sik. Mergo nek kon maca ben iso. Apa mulang kowe ya wedi perkarane kowe roh salahku misalnya. Tapi ora kena go contoh terusane sing kedua. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni yakin ora tau. Wae dari semua ngaji ku paling salah 2%. Kowe go iling-ilingan ben ketoke manusa ngene go syarat lah, go syarat. Go syarat. Go syarat dadi manusa no, go syarat dadi. Ya dawuh Zakaria Al-Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran yang baca gurunya. Dulu itu ndak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya, kalau setor ya yang baca muridnya. Kalau pondok kitab itu enggak. Tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong, dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca. Jadi beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Termasuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya karena saya masih pakai tradisi itu. Nah kewani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya ra iso PHK oh. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntinan sitok-sitok. Nah ra iso didek. Jenggotan terus didek. Piye? Nah, nek setuju monggo dijajal.
Seru ya. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa asna alayya khairan, dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti, kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di Sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak, hampir separuh. Karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, padahal satu sekelas. Ya ono sing ra ngandel kadang takok, "Gus mau bodoni ta ora?" Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di Sarang biasa misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus enggak di PHK enggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu saja ngajarnya sudah. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru. Enggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al-Ansori itu dia kalau ngaji di depan Ibnu Hajar Al-Asqalani, dia yang baca. Kan sinau sih. Bareng kon dene dadi kiai sing ngaji Ibnu Hajar Al-Hitami, Ibnu Hajar nak baca itu lebih fasih timbang dia. Akhirnya dene sinau, macane kok luwih bener. Wah, akhirnya sinau tuh. Wah, sembrono murid iki. Macane keren. Mulane takok kok jenengan kok pinter, aku digebek watu loro. Maksudnya ke atas yo mikir, ke bawah. Jadi dia agar mulang mau sinau sih. Nak cara Mbah Mun nggih guyon ngono, ana kiai rapati pinter, man. Bareng maca watini lan wit alu. Wit alu ya. Mergo tulisane iku hamzah lam wawu. Muridé ana sing pinter. Mbah wit elo, Mbah. Lah iya wit elo kena nggo alu, Cung. Gurune iku gak mutala, jebule muridé ana sing mutala. Ana meneh. Wal babi lan walang. Mbah, kula riyen nate ngaji tiyang alim lawang, Mbah. Lah iya walang sing ning lawang, Cuk. Itu beberapa contoh guru sembrono apa? Sembrono ternyata muridnya itu lebih alim. Akhirnya semenjak itu gurunya sinau terus. Mergo kuwatir tragedi walang sing ning lawang. Lah dulu Mbah Zubair kalau muji bahasa Hal Mahfud ya gitu. Mbah Zubair alim-alime Kiai Sarang. Abahnya Mbah Mun. Di murid rono wis alim rupane Ki Sahal sing dadi rek sama Mbak Salim mbak misanane Mbah kula. Mbah Sahal ke situ wis alim. Akhirnya ya gurune sinau. Mergo di murid alim. Dadi beja-bejane guru ya kula ngene. Tangi turu mulang santai. Damai. Ora usah mbok takono kena apa. Tapi mboten kula tetep sinau, Ngregani ta napa? Ngregani. Ben ra ngalami peristiwa walang sing ning lawang. Wal jarodi lan walang. Apa wal jarodi lan lawang, lan lawang. Mbah kula gadah makna niku walang. Lah ya cung walang sing ning lawang. Kacau. Tapi banyak loh peristiwa gitu. Mondok era tenanan, ndekne di pondok, terus akhirnya tetep ngiyai. Sing mondok kono kadang Gus sing wis alim ka omah. Taqabbal wa minna minkum taqabbal ya karim. Mane cara kula Gus-gus iku kudu alim nang omah. Dadi ben kiai ini terkontrol. Paham? Akeh kanca-kanca kula, Gus ben anakmu coba pondok nggonku bahaya iku. Wah sembrono. Cara kula untuk ngontrol kiai-kiai pancen gitu. Jadi Gus-gus sing alim kudu mondok ben ana apa? Kontrol. Ben kiai ini ben mikir meneh. Lho nggih, misalnya terus pondok wong alim ya mikir. Riyen sampai seperti itu tradisi apa keilmuan. Kula menangi periode itu. Sekarang ya beberapa personal masih. Ya masih lah, masih. Kitab Mahali itu 4 juz. 4 juz itu setelah Fathul Wahhab itu ada kitab namanya Mahali itu 4 juz. Dulu saya ngaji sama Yai karena beliau sekarang tidak ngajar kitab besar. Ya cucunya ngaji saya dan ya beliau yang baca dan karena saya dulu yang baca jadi memang gentenan seperti itu sehingga benar tidaknya konangan kiai ini kan kayak ibarat kayak English conversation itu kan muridnya yang disuruh meraktekkan jadi yang ngajarin TOEFL tahu lah nek sing maca gurune kan gak roh iki piye
Lah ya nek kowe nganggep itu metode terbaik, wulan ngarep dimulai. Wulan ngarep dimulai. Terus sing kena PHK rak 99, tapi kurang apik lah, gambar wong sepuh ora apik. Tapi dulu memang gitu. Tapi metode itu tidak tunggal. Dulu Nabi ya sering yang baca, tapi Nabi juga beberapa kali minta sahabat yang baca. Berarti saya seperti ini juga ada contohnya. Jadi Nabi ya sering yang baca, tapi beberapa kali sahabat yang disuruh baca. Sebenarnya mau sampai wal jarodilan lawang ya, lawang. Kalau di makna niku lawang. Manjen makna pegon. Kula sing jan nate ngalami kanca kula sak kelas. Faman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedo ta ing anduk. Gurune wae kaget. Apa jong anduk? Jebule kondok. Tulisan pegon niku alif nun dan anduk. Apa? Ndok. Ya kasih wal ardilan bom. Mereka tulisan begone bak wamu mem. Apa dong ada bom bareng? Ya ini sampai kaget. Allah aku dat sing gawe langit wal ardolan gawe bom lho. Bangune Amrozi. Serepet. Mana pegon iki seru repot sih. Wes. Mulane kepen alim wae kados sinten Zakaria napa? Ansori. Dadi gurune jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani, dhe murid jenenge Ibnu Hajar Al-Haytami. Lan ndekne kenangane aku ape ngaji ya sinau, ape mulang sinau. Mergo Ibnu Hajar Al-Haytami ku cerdas sepol. Tapi nek maca hadis gak tau salah. Gurune ku mikir aku maca tau salah iki, murid ora tau salah iki piye. Akhire ndekne sinau meneh. Lah aku ora tau ngalami ngono ning kene. Ya muga-muga kapan-kapan ngalami ra apa-apa. Tapi kita ora gitu. Sanggep ae, tapi kula husnudon. Mungkin karena adab sampean jadi ya. Tak anggap ae mergo di akhlak napa? Ya akhlak mun kula terusno. Uzkuru ni'mata fa anna tufakun ma'ana tusrafun. Sebut ini. Ya Yohanes eling-eling manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan liyane ba'si ku hakun hak. Ya seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak kontek-kontek gini itu kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa ina wa dawa sak temene janjine Allah bil ba'si lan anane ba'as wa ghiri lan anane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana mongko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala yahurana lan aja geman nipu tenan kuming sira kabeh bila iklan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno itu. Allah sawane kan ngembarno kowe maksiat yo dibarno, kafir dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh billah apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan utegese setan. Inna setana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduun musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fattakhidhu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kowe kan musuhe setan, tapi setan mbok turuti kuwi wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sirahu ing setan. Inna mayat mestine aja-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba'u tegese pira-pira pengikuti setan fil kufri ing dalem kekafiran liyakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kanca. Lah kowe gelem ya akhire melok. Wis gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem.
Paham wis. Piye setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat, berarti tinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses ya, tapi yo ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bar niku istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bolak-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah, karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dekne godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau, mesti falam maka faroqala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah, jari setan piye? Kowe kafir yo terusno dhewe, aku ora melok-melok. Inni akhafu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Berarti setan itu wedi tenan, wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah ya suwe-suwe sakake. Suwe-suwe sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa tengene kitab hitam. Ya kalimah wa Musa, aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya sak aturo pangeran. Diatur pangeran, Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud saiki. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Nabi Musa maren setan, wong berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam, wong ngamuk neh. Asjuduhu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ora gelem malah wis mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan, gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Paling dikandani lha yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati. Tambah ora gelem. Akhire ra sida teng nganti saiki, ora ono perkembangan iki. Sajane setan cara dekne melu ngaji iki tak kandhani dene ora. Liya kunu sapa ana sapa atba utawa hisbun niku min ashabis sair. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa ada pun disiksa sadidun kang Pak. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut, berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kita. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang banget. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoke setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun sadid berarti muwafiqus setan. Walladzina amanu wa amilus shalihat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abu Jahal apa dawuh afaman zuyina lahu su amali farau hasanah. Afaman ana ta wong zuyina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amalihi elek amaliman. Bitamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ya. Korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks lah. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obatnya. Itu kan aneh. Padha-padha mikir golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalaran digolekno obat, obat penyembuh lara, obat penyabut ngono. Padha-padha golek rumus atok. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal.
Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe gue wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis, nganggep kiai ketua preman untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai kok ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yang ngono, anak buah salam tempel jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Lah itu aneh. Jadi ngatas nama no pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lah iku sing paling repot. Lah iku kita jangan ngalami afaman zina lahu su'amalihi fara'ahu napa hasan. Itu paling angel urip teng donya niku. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ndak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi tasi. Memang paling susah, ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kalau jek eling dawuh Bapak, kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, engko dianggap melegimi tasi. Lah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Dia ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene menengahi karena Dene di teori nak dikandani tambah nemen. Lah sing Pak Dene sing kuwereng iku tak kandani. Lah di ponakan pacaran udah bubar. Oh serata aku ponakan Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang wedok. Tapi akibatnya natijahnya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab yo gak didik, bahkan itu dianggap legitimasi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegitimitas. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin, itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegitimitas. Nyatanya kiai ini enggak apa-apa, saya sering ketemu juga enggak menegur. Berarti ganti kelamin enggak apa-apa. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegitimitas, yang satu berlebihan ekstrim sampai enggak bina, tapi natijahnya sama-sama tidak bina. Nah itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri, itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, misalnya pengaji kok wong sowan sih, enggak sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk tukang cerita. Utawa sing melarat lapor melarate, kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong cerita gak kabul hajate lagi lah di hajat ya sering ra kabul. Malah ana sing kurang ngajar, wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga yo sugih, wong kiai dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ku ora bisi dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepengin dadi bupati, wong kiai ini ora kepengin. Repote nak ra mandi jare dongane kiai. Ra mandi. Wis. Mane kula nu ora buka sowanan, mari kurang ngajar wong. Maksudnya nak ngaji wae, ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada antin, maksudnya biasa wae, ngaji ora usah. Karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet. Sehingga enggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3. Itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim. Tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponak-ponakan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa?
Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi itu ya enggak level karena Nabi Musa, Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah gak aneh rencanane Allah gak makane ora ngangkat Nabi Harun dadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike iku nom wakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculek, ditarik janggote, ono wakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israel. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Sajane Musa ku yo wis beling, cilike wis beling. Akhirnya bareng ape dihukum jare Asia, istrinya Firaun. Caci cilik. Iku niate beda ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah yo jenggote dicabut, diculek. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wow. Sajare Nabi Musa sampe mlayu ning apel, mergo wis nalar asline. Milih apel den asline. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho caci cilik ora roh bedane jenggot ambek iku mulane akhire terus. Berarti nak pas jabuti jenggotem ku ya ora jarak mung wowo ya dicekel. Akhire tapi kadang kelek. Iku sing dadekno alsak ku pelat. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahirannya. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bihi azri wa asyirikhu fi amri wa asyirikhu, libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Nah, jadi aku ya butuh jubir kan, kowe tak wacano, tak bisiki terus kowe sing mulang. Jubir. Wareng jubire ra padha repot. Sehingga Nabi Harun itu ya benar satu periode tapi enggak level sama Nabi siapa? Musa. Nah yang sak periode dan level itu hanya 2, Yahya dan Isa. Itu ya sak periode, alime podo, pintere podo, nasabe podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa, apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bare. Nabi Yahya itu happy orangnya, happy ya, ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makrillah. Kowe kok ketok guyu-guyu ketok rilek kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, kowe gurumu sapa? Ruhin, Mbah. Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngono iku. Kaya ora di dosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tahu. Nah Abdul Hasan Asyadili kira-kira gini madhabnya. Nah takoki, "Cung kowe ngaji sapa?" Ngaji kalian Kiai Mustafa. Tahu guyu nak mulang, mboten nate nangis terus. Lereni ngono iku. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Dadi cara madhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Kemilan di guru sing di Sadili. Jadi ya itu kan cerminan mazhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalah artikan melegimitasi. Tapi gitu juga jauhi orang dolim. Jadi target Islam membenahi kesalahan. Dengan menjauhi berarti tidak Nah ini kan satu. Ya sudah terus. Wes paham tuh nih? Paham kafe ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing.
Lho iya to kan, misale kita ponakan kowe kecelok kiai terus diponakan goncekan lanang wedok numpak sepeda motor bingung. Lho nek anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya. Dekne ya di bapak ya, nambok kerengi ya bapak era trimo. Mbok barno bapak di pakde ora peduli aja nangel. Sana apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho anak gampang to. Misale anak Mustafa beling, Mustafa cuancang mbek jenggote bar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anake Ruhin beling, Ruhin wis Gusti pancen bapake kula nggih. Semene wis gampang lah. Dadi tapi ki masalahe ponakan. Ponakan kan nyagang ora mbok bina iku jek waris, jek ponakan iku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nek contoh asoba. Mbok bina, bapake kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung. Jawa kan yo aneh. Ponakan kok dibaro koyo wong liya wae. Tapi misalnya mbok kandhani, lha ora ono bapake tapi ya Pakde kecangkeman ngadani. Aduh repot terus ngadepi ponakan terus repot. Ponakan misanan santri ku ngel-ngel wong. Memene santri sing anake kiai, kiai ini ra kok berti metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anake kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai. Mergo wis disangoni metode mbek bapake. Lho kula nu dikenangan, Mbah Mun nate di murid, anake wong alim alama. Iku Mbah Mun ya takok. Nak cara abe jenengan ngeten wis budi kok. Cara abah kula mboten ngeten. Anake cek santri ya jujur. Nggih mun ke sanut abe jenengan. Tapi aja mondok mriki jadi perkara. Mangke repot. Maksudnya nak metodene beda kan gak klop. Akhirnya kompromi abah ya tahu diri. Metode saya tak tangguhkan 100% pun anut jenengan. Akhirnya ya mondok di Mbah Mun. Karena mesti begitu. Kan gak mungkin misalnya aku di pondok ya anak wong alim kan mesti tak takoki. Metode bapakmu kayak apa? Nah bapaknya nyerah mun Gusti mriki anut jenengan iki. Nah ora misalnya kono ya tetep ikrar mek metodene dhewe. Ya itu kan repot. Lah Nabi Yahya dan Isa itu sering berdebat masalah manhaj. Masyhur. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya, itu mensifati para nabi dulu. Itu masyhur. Kalau Nabi Yahya datang ke satu kampung tuh tanya, orang paling soleh di rumah ini siapa? Di kawasan sini orang paling soleh itu siapa? Si A. Dia akan nginep di situ. Ditanya, kenapa? Ya kumpulung soleh ku penak dari Nabi Yahya. Kalau Nabi Isa enggak, orang kampung sini paling nakal siapa? Saya akan nginep di situ. Kenapa kamu begitu ya Isa? Ana nabiyun biman zilatit tabib udawil mardo. Aku ku nabi, nabi ku dokter, ngobati wong loro. Piye? Masuk akal kan? Masuk akal. Jadi nabi loro iku geger, padha ngalime ya ora geger ora 01 02 ya biasa wae. Ya biasa wae. Ya oke, oke sing sitok ora sing sitok. Lah nek kowe anut Nabi Isa ya kliru. Nabi Isa ana jaminan Allah ora katut. Lah kowe kancanan wong nakal kira-kira wong nakale dadi saleh apa kowe sing dadi nakal? Apa meneh nek sing nakal ayu lho. Kira-kira kowe kira-kira. Ya ora takok aku. Ora takok wis roh kira-kirane. Tapi misalnya kowe anut Nabi Yahya 100% juga salah. Lalu siapa yang peduli dengan mereka? Mereka juga butuh binaan. Makanya kita bina Isa wa bina Yahya. Mulane kanjeng Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Kabeh ulama itu sepakat. Kenapa Nabi tidak dawuh al ulama warasati? Ulama itu warisku. Karena Nabi hanya figur yang tunggal. Makanya Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Ulama aku kabeh dadi pewaris para nabi-nabi dulu. Ada yang gayanya kayak Yahya, ada yang gayanya kayak Isa, ada yang gayanya kayak Nabi Nuh, yaitu Sayyidina Umar, ada yang gayanya kayak Nabi Ibrahim, yaitu Abu Bakar. Saya itu pernah punya cerita dari seorang ulama dan ini nyata. Nabi sing rabi ora Nabi Isa, ambek Nabi Yahya, niku mboten rabi. Alim alamah ditakdir gak rabi. Dalalah kanjeng Nabi duwe umat jenenge dalalah Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Sinten Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Iku takdire ya ora rabi. Imam Nawawi rabi ta ora? Mboten rabi. Yo alim alamah. Dalalah jenenge yo Yahya. Yo dalalah ditakdir gak rabi. Meskipun dekne nang ngarang kitabun nikah wa huwa sunnatun ngene-ngene, tapi dekne ora rabi. Ya karena memang didesain Allah untuk mewarisi Nabi siapa? Yahya. Kira iso niru Imam Nawawi. Lah kan gak alim. Mau niru rabi netok kan gak keren. Iku pangeran. Makanya ketika Asra Badrin, ketika tawanan perang apa? Badar. Jari Abu Bakar kan, ya Rasulullah itu keluarga engkau. Meskipun sekarang merangi engkau itu keluarga engkau.
Maafkan saja, itu keluarga engkau. Hum asyiratuka. Kata Umar, orang-orang itu kan ya Rasulullah yang dulu ngusir kamu, ingin membunuh kamu, sekarang ketangkep, ya bunuh, kok repot. Terus Rasulullah dengan bijak ngendikan, masaluka ya Aba Bakrin masalu Ibrahim isqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ibrahim kowe iku niru apa Abu Bakar, kowe iku niru siapa? Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Murid sing apik ya tak hadiah, sing nakal muga-muga disepuro pangeran. Rata-rata Kiai Arif kan gitu, sing soleh dipuji, sing nakal muga-muga diparingi tobat. Wa masaluka ya Umar masalu Nuh isqala rabbila tadzar alal ardi minal kafirina dayara. Umar kowe mirip Nabi Nuh, gak rido nek wong kafir sitok tok ora rido. Ya Kanjeng Nabi santai. Justru Nabi bangga karena umatnya benar-benar warasatul anbiya. Ya mulane saiki ya semacam-macam wong Islam iku sing ora usah mbok jerok-jerok. Sementing bil ilmi. Pokoke kula suwun catatannya satu apa? Bil ilmi, jangan karena nafsu. Lah Kanjeng Nabi mewarisi semua nabi. Makanya kita ngikuti Nabi Muhammad itu ya repot karena di diri beliau ada semua nabi. Tegas perang kayak Nabi Nuh ya tahu, kayak perang Badar. Tukang nyepuro ya tahu. Karena nabi itu pemaaf. Tegas mbek bojo ya tahu, ramah ya tahu, guyon ya tahu. Kene niru kan ra iso. Misale tukaran ya tukaran terus, nak kene ramah ya keterusan nganti lali mbokmu. Ya wong Indonesia ngonten kabeh. Angger ramah mbek bojone ada harmonis, tak jamin mboke keleleran. Mergo uripe dintekno nggo ngrumat bojone harmonis ngalor nglidur plesir, traveling. Lah yang traveling mbek bojone di Singapura entek 10 juta, mboke njuk dhuwit 1 juta disentak. Wis tuwa, duwak dhuwit. Padahal traveling ning Singapura entek 50 juta. Ngumrohno sing wedok lho entek 50 juta. Mboke njaluk 1 juta jare. Subhanallah. Angger sing sayang ibuke lali bojone. Dadi apik yo sing ngene iki apik pas-pasan ini pokoke. Maksudnya apik mangan apik maksudnya. Kok jeruk makan jeruk, pokoke apik iku ana korbane. Apik Indonesia ngono, angger akrab kanca blonjone kalong dienggo kongke-kongke mbek kanca. Angger takut istri, jatahe kanca ibu ilang. Angger sedengan dadi Cina apa-apa diitung, Bu. Kemeladi. Oh Indonesia wis ngono iku gaya saleh iku wis ana korbane. Aman setakok lan jenengan Gus aku untuk mau naik pangeran ora usah takon. Dadi semuanya terukur. Lha kula nu akrab mbek ibu. Kula nu mbek guru kula ya akrab, mbek ibu kula nggih akrab, mbek bojo kula ya akrab. Mbek sampean ya akrab nak ngaji ya guyon. Pokoke kula niku ora kena ditiru untuk mau naik pangeran wis. Kula bodoh ya iso, kula sering dipukul rugen ya meneng ae bodoh. Mulang ya iso, pokoke kula niku. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau masalah sosial itu enggak akan ada konsep sing baku. Contoh paling gampang itu Yahya dan siapa? Isa. Itu dua nabi besar yang seperiode, yang setiap manhaj itu beda. Akhirnya umat Kanjeng Nabi ana sing kados Sayyid Abdul Al-Haddad yang tegas dan sangat-sangat hebat. Ada yang sangat pemaaf kados Abdul Hasan apa? Asyadili. Asyadili nak mulang ngaji sewanten. Bahkan suwante. Ndekne ana wong kok bar salat mending ngene duamuk. Nggih kula sampun salat ya Abul Hasan Asadili tapi mbok ditampa pangeran tampa duamuk. Goblok kowe. Ditampa cara ditampa ora penting. Mbok ya sing syukur kowe ditakdir mau bar sujud bar rukuk. Ayo muni syukur. Nggih Gusti syukur matur nuwun wau sujud wis ngono ora usah mikir ditampa ora wis pokoke. Tapi nak Said Abdul Haddad kira-kira nu bar salat kemudian alhamdulillah. Gak ada alhamdulillah apa salatem ditampa ora mesti. Lah kene iku ya rada Sadili ya rada Haddadi. Nah, kula nu asline ya wong bingung melodi. Lah wong kula duwe loro-lorone ya santai wae dadi wis. Nak kowe kan ya ora duwe lor. Sementing aja golput langsung. Aja apa? Aja golput lah sementing. Jadi cara Abdul Hasan Asadili itu masyhur. Dia itu berpendapat at-taksir fil amal itu naun minas syirkil khafi. Orang merasa ketika amal ku ana pepekane, ada kurangnya, itu termasuk kriminal carane. Jadi misalnya bar poso kok ngeluh salah pas aku ditampa pangeran ta ora. Mbok dikek rezeki poso ku wis syukur lah apa mikir ditampa ta ora. Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula
poso. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula salat sujud. Gak penting. Dadi cara Abdul Hasan Asadili, kula nggih ngaji jalalan kan Gus Pak tapi gak paham, gak penting paham ta ora, penting wis go jalalan ngalor ngidul. Nabu nasihat Abdul Haddad gak rumang sampe wis go jalalan terus paham. Kira-kira ke milih ndi? Nah, lho pulang bocot kandhane. Nah cara kula proporsional, nggo ngilangno ujub dan sombong milih Abdul Al-Haddad. Nggo nambahi syukur milih Abdul Hasan Asadili. Wis kompromi ya, paham ya? Oke ya. Ya, dadi nggo ngilangi ujub mek sombong anut madzhabe Sayyid Abdul Al-Haddad. Ben bar salat ora kumo luhur ora ujub. Tapi nak ape syukur milih madzhabe Abdul Hasan Asadili. Dadi bar salat kok ben syukur. Matur nuwun Gusti jenengan takdir kula rukuk sujud mun matur nuwun Gusti. Ya garepe mulai sombong. Tak sombongno apa ora mesti ditampa. Nah, berarti ke wong top tenan. Bainal Hasani, bainal Sadili wa bainal Abdul Haddad. Jos nak langsung dadi wali. Nah, tapi kudu di ACC KPU-ne wali ku ana KPU-ne Kang. Sing daftar iku ya kadang ditampa, kadang ora. Ana ya ana syaratnya. Nah wong asing gak iso jelas. Wong asing ngono apa? Lah itu ketok nak sedekah Rasulullah ketika dawuh al ulama warasatul anbiya. Jadi pakai jamak warasatul anbiya. Jadi semua sifat Nabi dulu-dulu pasti ada sing nitis di sebagian ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak khasnya Nabi Nuh nitis ning Umar, khasnya Ibrahim nitis teng Budi Abu Bakar dan seterusnya dan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.